Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dulur-dulurku semuanya. Ketemu Bu Yani lagi ya. Semangat pagi yuk. Ini Bu Yani habis siram-siram tanaman gitu. Kebune Bu Yani sini ngarep lho lur. Batak suwirami seger kabeh. Gila Bu Yani arepe nyepine lucu gila. Panen siji ndil lho. Lumayan to siji-siji yo. Ngene iki bukan masalah panene siji tapi seneng ngene iki lur ning ati ya to. Oh, tanduranku enek wae iki. Ini lombok iki wis suwi lur, dadi wis tuwek lho sampe entek godhonge. Tapi sik tukul iki ora ya seneng to lur, iya to. Iki Bu Yani arepe ngresiki iki lho lur, kembang-kembange kemangi ngene iki lho lur. Nah, ngene iki dipethili. Deke ben subur neh lur. Ngene iki kan deke bersemi neh deke. Dadine ngene iki lek dipethili kembange ngene iki kok deke bersemi lagi. Lho ngene iki lah kembange wis akeh lho. Kaya ngene iki dulurku lek duwe tanduran kemangi ngene iki digoaki lur. Ngene iki. Iki kemangi iki ya wis tuwek lur. Wis kuru sakjane wayahe ganti. Aku sik durung duwe winih neh lur iki nandurku kan teko winih lur. Golek winih sik sing garing-garing ngene kae lur. Terus disebar. Nah, terus wong mbiyen lemu-lemu lur. Lah iki wis dipanen ping bolak-balik lur. Tapi sik tak pertahane soalnya lek butuh-butuh nggih lalap sik kenek lumayan ya ta. Niki. Nah, ngene iki lho seneng lur. Masa lombok siji ngene seneng lho. Iku wis bersemi, wis lemu-lemu neh lur kenikirku ya ta. Nah, ngene iki lur ngresiki tanduran sing garing-garing ini kudu diguwaki lur. Ngene niki kayak godhong pandan sing garing. Ngene engko bar iki disapu lur, kira tak sapu, cek siram-siram ki mau. Nah, ngene iki lur. Ngene iki guwaki lur. Ngene iki hiburan lho lur. Bagi mak-mak sing nganggur kayak aku ngene iki ya hiburan segar lur. Iya toh, ning ati ya seneng ini iki bahagia. Bahagia itu sederhana lur, gak harus mewah ya toh. Iki, nah pareku wis ngembang-embang ini iki pare iki lur. Dongakno urip ya lur, metu wae ya lur. Nah, ngene iki. Nah, iki wis ngembang ki pareku akeh lur. Biyen aku tau panen iki tak total enek lek 22 biji lur. Trimo tanduran pare ning ngene kebon sak iprit iki lho. Wis ya lur. Tak tutukne lek resik-resik kebonan ya lur. Kene iki mau bar jalan-jalan lur. Jalan-jalan pagi. Terus nyandak tanduran ngene iki. Ijo-ijo ngene iki badhe sirami seger-seger ngene lur. Lho, seger-seger ta. Ya wis. Wis ya lur, tak tutupne ya. Iki lho. Nah, ngene iki. Ini kan ya kudu diguwaki ta lur. Nah, ngene iki 3 dina. Pisan, petang dina pisan ngono kuwi. Bener ketane ngene iki tak sapu, bar iki nyapu lur. Wis ya lur, aku tak nyapu dhisik.